warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nami kula Siti Maftuha saking kelas sedasa MIPA kalih nomor presensi 29. Teng video niki kula badhe nembang pangkur laras pelok petet nenem. Mingkar mingkuring angkara akarono mardi siwi sinawung resmining kidung sinupa sinukarta mrih kretarta pakartini luhur kang tumrap ning tanah Jawa agama ageming aji cekap semanten matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.